Akeh hojane woe, lha kaya ngono ki pra akeh. Ngene iki ngono ki pra akeh, akeh banget hojane. Woe kayak ngono ki lho, kayak kenekan anu barang ngono kuwi. Kaya ngono kae piye lho oke. Kaya ngono kuwi lho. Oke wae tapi ngono ke wae padha mprotuk padha anu guys. Alah pokoke. Ngono ki alah pokoke. Wis ngono assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup pisan.